Menang karepmu, kalah karepmu. Sing penting entuk duit. Ini tenanan apa ora? Iki to. Nggih, Mbah. Lah iya pira iki? 200, 150 nek gelem. Nggih, Mbah. Lah iya aja angel-angel ora. Tambah 100 tanduk ya nduk. Nggih, Mbah. Lah iya aja angel-angel ora. Wong dagangan ora kulakan nek angel ya. Kok mboten dangu ya, Mbah? Awakku ora patek fit iki mau dadi. Nggih. Dos pundi? Jagoku bakal tarung nggih. Nek miturut panjenengan, jago kula supaya menang kudu madhep teng pundi? Madhep ngaler. Madhep ngalor nggih. Sebabe posisi dina niki naga taun menika posisine wonten lor. Malah nembe jagongan kali naga sari barang. Dadi komplit teng mriku. Kok panganan nggih. Tiba kemil niku menang. Niki totoane negara, totoane nyawaku. Piye carane supaya menang? Nggih, pun to mang percados kalian kula. Oke, sing do golek teng kula niku sasate berhasil. Pengen dadi lurah niku takon aku, kula syarati nggih dadi lurah. Pengen dadi dewan niku sing do sambat kali kula, sasate do dadi kabeh. Lah sampean pengen dadi Ratu Mandura, srana menang adon-adon Jako, sampean mboten kleru nek golek dukun kula. Ngoten. Nggih. Jago kula calone menang napa kalah? Kula hitung dina lan pasaran kula godhak kathukne kok temune angka 6. Angka 6 nggih. Angka 6 tegese, angka 6 niku tegese menang. Buktine 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang napa kalah? Menang pemain percaya kula. Lho, niki nggih tuku rokok, leh nyapa to kaya ngene iki. Dadak ngono barang ki nyapa to. Niki rezeki nggih panjenengan. Karo sapa? Wong kula niku nggih sampun naik kelas mbantu panjenengan. Purun apa mboten? Purun rezeki kok tak anggite ora. Sepi-sepi kaya ngene kok dikai dhuwit ra gelem. Bar kidune tangkulan ido ping prongos ngono kok. Rezeki kok ra dikek. Ora ditampani ora. Mang dongake nggih. Saman pun meneng nalikanipun nggih nalikanipun jago sampeyan gelut wonten ing Blabar Kawat Jangat Cinencang kula mboten badhe meneng pripun kula ubengi Blabar Kawat saman ubengi tok mboten kali kula sebari uyah tok kali tahu sak petise barang terus mengke mengangkang saged tiba kemil niku tiba menang. Matur nuwun, sami-sami. Menang karepmu, kalah karepmu. Sing penting entuk duit. Jare informasi rada adoh sithik neng muneng kok enek cahayu iki tenanan apa ora? Lumayan lah kena nggih tombo adem rendeng-rendeng kaya ngene iki. Jare enek cah umure 20 tahun nggih Cik. Model iki mripate ngriyip kaya Cina. Ayune kliwat ukur. Jane tenanan apa ora? Iki to. Nggih, Mbah. Lah iya pira iki? 200, 150 nek gelem. Nggih, Mbah. Lah iya aja angel-angel ora. Oh, wah, iya, wah. Woi. Ah, ya, was. Wah, tambah 100 tanduk ya nduk. Nggih, Mbah. Lah ya aja angel-angel. Wong dagangan ora kulakan nek angel ya. Kok mboten dangu ya, Mbah? Awakku ora patek fit iki mau dadi. Ya serake tanganku kene nggih tombo boyok keju lah dadi. Nggo kapan-kapan aku entuk duit aku rene neh. Sapa mau jenengmu? Sukiyem, Mbah. Lah iya. Ora aku duwe duit tak rene neh jan luar biasa. Nggih, Mbah. Nganti lali ndak gelok. Muah.
tuwek polane. Sekara bala kang uningal Sekara bala kang uningal Rang campo samya matali Ratatet wileping kota Tah wangkung manguncang nidi Benjang sangaci mija ati nyong adali Wos Terus kasur Rata Sena wah ngereng jagate kaya lindu para kempok apa kira-kira wis mok pikir nggonmu bakal wani kelawan aku ana blabar kawat jange jenencang dudu papane wong nyang-nyangan anane wani utawa ora menang utawa kalah lara utawa mati wah laka kowe ora kulak pawarta adol pangkrungu sapa mungsuhmu Unta tilas abdine negara Gwagra Prabu Garawangsa surati montreng ing sekti mandraguna pramira jeng palagan ora sah kakehan sesumbar hayo nyododo ndidodo wah nekat temenanan kowe Bratasena kurang-kurang bejane tak sao tak dengkek kokop getemu ora minggat tak giajul pecah ndasmu